istimewa, hebat sekali. Judule niki kangen suarane ya, Mas? Mboten. Genah kangen suarane rame nih koyok ngono. Lah nggih maksude yo lagune kan akeh ning judule kan yo kangen suara. Kangen suarane Pak Eko, kula kangen kalih panjenengan. Kalih Kak. Sadurunge terus nih lagune jenengan sing apik sing keri apa iki? Ojobmu lho. Ojobmu apa niki sae ini? Jenengan niku. Kok ndak sing kuwi ae to, Mas? Ngeten lho, Pak. Ini kan nuwun sewu mboten kula niku ndisi kersa mboten, Pak. Pripun? Kersa meneh sami melampahi. Oh. Dadane coba. Loh. Ah, coba. Lah bolo-bolo campur sari harus sisa no. Saket asine, Pak. Nek ning kula niku pundutane, Pak. Sop sapi. Pak sop sapi sapa? Sapi. Sapi apa sapi? Sapi. Sapa to jenenge sop asparagus. Sup supi. Heeh. Jadi kowe enak disupi. Disupi. Jenenge supi. Keluarga pi. Asik. Nadane coba niki lak niki damel tutur Pak lagu kula niki. Oh, kangen suarane niku. Lagu kula piyambak lan niki nggih lagu kula ning kula khusus damel tutur-tutur. Nggih. Tutur-tuture pripun? Nadane coba. Istimewa ya. Oke. Niki kan damel anuturi manten-manten lawas niku lho, Pak. Jane kula niku, Pak. Pak Eko. Iya, Mas. Lah nggih. Niki dungus, Pak. Njajal. Seto, iya seto wingi jak omong-omongan wae. Iya desane dungus. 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 Bapak Supi. Iya. Mbak Lurah kuwi apal aku. Kuwi duwe dulur 6. Iya. 6. Gak duwe. Gak duwe. Kosar kok gawe. Mboten kula damel, mboten kula damel. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku. Sumpah mati aku cinta padamu. Ape tak jalo wedi karo ojobmu. Enak no. Enak lagune sapa? Bapak Supi. Iya. Lah Pak. Oh. Ngono kuwi. Nadane rak rudu kurang dhuwur Mas. Setengah. Niki lak ngajenge sae Pak. Niki jane tutup. Ora mikir omongane tangga keduren. Mudun. Ya ampun tenan aja. Mudun. Ya sakmono kuwi. Zaman iki jenenge enggak tak lagu to kok. Aku mau dipunduti Mbah Carik kok. Nggih, napa? Pak Carik Yadi. Pak Carik anu, sapa? Pak Carik Yadi. Lah iya Pak Yadi. Mas Yadi. Mas Yadi sik nom Pak Carik. Ngersakno, ngersakne laguku Imbang ana katresnan. Alah ampun. Sae niku kula remen sing pariwisata niku lho Pak. Oh iya. Nggih. Iya. Niki dungus Pak. Nggih dungus. Sopi. Supi. Supi. Kanca Pak niki Pak. Mangkar aku yo nggunahne. Nggih. Sinten Pak Supi? Mboten Supi, Supi. Oh nggih. Enek kemane dulur. Niku duwe dulur 6 lho Pak. Ya ora dulur. Iya. Ora mikir omongane tangga. Pokok seneng tetep tak bablasno. Gandengan tangan wedi konangan. Gawe hubungan sing delik-delikan. Sok wong iki ngono kuwi, Pak. Ora mikir omongane tangga, ora mikir omongane kanca, sebab kuwi hubungane delik-delikan. Nopo malah sekarang jaman medsos. Terus nek karo hubungane mong lewat WhatsApp. Gitu? Iya. Chattingan nganti entek paketan. Oh iya. Bila sehari tiada bertemu, betapa berat hancur hatiku. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku. Sumpah mati aku cinta padamu. Ojobmu
rungokno Pak Eko. Lakuan kudu sing apik, aja nganti gendaan. Kowe nyawang aku aku nyampur masamu. Rabi kuwi cukup sepisan wae. Kanggo selawase. Bojomu piro? Loro. Aku tahu Rabi ping loro. Pihak ketiga itu menjadikan keluarga bubrah, bubrah Pak Eko. Sebab napa kalau sakit ngomong ngoten niku? Kula pun ngelampahi. Lho nggih. Sebab napa kok kula sakit ndamel lagu niki? Kula pun ngelampahi. Oh iya iya iya. Jenengan sampun. Ayo, ayo dilampahi sareng-sareng monggo. Monggo. Iki ndungos, Pak. Wilayah kula mriki niku. Percaya aku. Tak omong iki. Percaya. Nggih, niki wilayah Kediri niki wilayah kula. Ndungos kecamatan Kepung. Alah kunjang kunjang arek iki lho karo ngwapor karo to cangkemmu wong iki kemeruh ya ngono iki wong iki kemeruh acara bersih desa sedekah bumi ngono lho awake dhewe tetep terima kasih karo bumi iki penting penting Pak Eko enggak ada bumi kita tidak bisa berdiri heh rungokno to iya sik to iki enek umek rokok lho enek permintaan lagu iki lho engko sik iki lho omong tak omong ya iki lho Pak awake iki lho tet omongno tet tuwek to angel omongane sedekah bumi to Pak Eko sedekah bumi kadang kula nikali jenengan niku lali terima kasih kali bumi mboten nate nggih to bahwasanya bumi kalau ndak ada bumi kita tidak bisa berdiri ndak ada angin kita tidak bisa bergerak tidak ada air kita tidak bisa bersih dan suci tidak ada api kita tidak bisa padang dan cerah gitu. Nggih perlu berarti semuanya perlu disyukuri karena kita unsur dari empat itu Pak Eko terus ke depannya terus awake dhewe piye le carane bersyukur karo keempat-empatnya itu lo jangkrik kaget aku contohnya kados dalu punika Pak Eko nggih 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 contohnya kados Mbah Lurah Supi ngeten iki contoh kecil nan contoh besar saged sebab napa niki jenenge nguri-nguri utawa ngurip-ngurip nomor siji menika nguri-nguri jenenge bersih desa ora enek desa Dungus lak nambah-mbah mbiyen jenenge desa Dungus ngira apa nggih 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 pancen bener kowe Cil kaget aku Bapak Lurah Supi dapat diapresiasikan sebagai pimpinan yang cinta dengan budaya cinta dengan seni biar Indonesia tidak dijajah oleh budaya-budaya asing. Wah, ngoten Pak Eko. Ngomong-ngomong, ini bahkan untuk kali pertama, Mas. Lah, enggak. Penta. Wah. Ojo banter-banter. Ade jeneng koyo jaranan Kediri lho. Bengak-bengok. Nggih. Artinya gini, sebelum-sebelumnya kalau ada apa wujud sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada acara bersih desa biasanya tempatnya itu di tempat kepala desa. Kalau malam ini perdana ditempatkan di lapangan. Oh, ngono lho. Nggih, nggih Pak Eko. Suatu contoh ning ngeten iki, Pak Eko. Nggih. Kados Pak Supi. Niki suatu contoh yang luar biasa. Niki pinten mawon ngeten iki. Lho, bakul-bakul padha payu. Nggih. Warga padha seneng. Ngeten iki Pak Supi pun matur teng kula Mas Percil, lek emang wargaku seneng ngeten iki, nanggap wayang ngeten seminggu pisan. Ngono ya Mas. Pak Supi, napa ampun perjanjian aku. Duwe nyikmu iki. Maksud e iki ndelok YouTube. Ngoten Pak. Nggih, pancen Pak Supi Pak Sekdes, Pak Cari iki remen karo YouTube terutama Pak Edi. Nggih, niki lak wonten kula kalih jenengan mesti ningali ya Pak. Nggih. Ngoten lho Pak. Pak Eko. Nggih Mas Purjil. Nggih. Ya turi kok. Mangkanya. Terus arti dari empat unsur itu tadi umpamane arti bumi iki apa Mas Gundat? Alah. Oh, lek Mas Purjil aku ora yakin. Le le le. Sapa ngomong ora yakin? Sapa ngomong ora yakin? Iki lho. Loh, artinya bumi iki tegese apa? Banyu iki apa? Geni iki apa? Angin iki apa? Bumi niku lak tanah Pak Eko. Terus si wong Jawa niku siti. Lho, kowe nek ngidak bumi sing ati-ati. Lho. Niki lho. Sabar-sabare bumi mboten kados menungso, mbok diidak, mbok diuyui. Nggih. Gitu? Amit mbok diisingi, tetep sabar. Meneng, Pak. Dipaculono, digaruluku. Nggih. Ora mbar sapa-sapa malah tetep ngekei pangan, Pak. Nggih. Wis ikulah bumi. Kowe apa, Net? Kowe mau bumi. Bumi. Ale, angin le, angin. Angin. Angin, Pak. Nggih. Isis. Wis seroh lah angin ki isis.
Pak Eko mesti ngono lah. Tak omong iki mesti sampean ora percaya. Lah bumi iki mang watake sabar. Sabar. Iya dipaculono digaru di sing ono. Angin. Lah angin apa? Isis. Oksigen. Penting. Zaman COVID-19 rene oksigen wong do modar sak menubane. Paham napa mboten? Paham. Penting banget damen menghirup oksigen atau oksidasi. Irungmu kaya gua kembar. Iki tak omong sampean iki. Oksigenisis penting niku Pak. Damel pembugaran atau penyegaran otak kita. Oh, iya, otak niki butuh oksigen. Angin. Angin panguripan. Lah, apa panguripan di api? Ya? Air utawa banyu Pak Eko. Banyu. Banyu niki kangge segalane. Gitu. Sami iki mawon panguripan mboten enten banyu, awake dhewe mboten sakit bersih, mboten sakit suci. Sepertiga dari tubuh manusia itu air, Mas. Nggih, lak ngoten to. Heeh. Beda awakmu api. Ayo, api. Bakar jagung, Pak. Lah. Bakul tahu. Api. Bakul tahu lah nek geni obor ora nek roh wong roh lak bakul tahu. Kuwi penting, Pak. Oh. Dadi api iki tegese apa nih, Pak? Mas, Pak. Tegese api iki apa? Lho teges asbak, Pak. Lak teges ditegesne rokok ya. Maksud ya? Maksudku geni iki mang lho. Lah iya. Artine geni iki apa? Obong. Pepadang. Pepadang urip iki wong kobong iki. Ning kudu ngertos 4 kiblat lho Pak Eko. Empat perkara niki penting. Empat perkara iki apa? Niki rasa syukure dateng Gusti Allah ngene iki. Nek wong melenceng kali niki pun mboten selamat dunia akhirate. Empat kiblat niki mau. Wonten timur. Timur. Wonten utara. Utara. Selatan. Selatan. Barat. Barat. Gitu? Timur. Hati-hatiin marang umur. Umur orang mung selawase. Sesuk mati kula kali jenengan boten ngertos. Cil. Iya. Iya. Oke. Okay. Bar timur terus utara. Umur itu cukup hanya untuk sementara. Wah. Yang duwe penemu apik ian. Dibisiki kuntet. Ya. Ya. Aja omong dibisiki. Ora leh diomong ne. Ora. Aku enggak dibisiki, Pak. Urip aku dhewe. Umur sementara. Umur itu sementara, Pak. Mboten ngeten iki nuwun sewu. Ora enek wong kok wah urip kok selawase. Jenengan purun? Nggih. Urip selawase. Liyane buang kok sampean urip dhewe. Nggih. Ayo. Sampeyan mboten purun. Lah nggih, urip niku sementara. Sebab sing ngati-ngati lah urip ning donya aja sok rasan-rasan karo tangga. Itu kiblat utara. Selatan, Pak Eko. Selatan. Wong iki kudu akeh-akeh selametan lan akeh-akeh selawatan ben selamat. Iki lho. Menuju teng barat. Bisa dadak ini barokah lan manfaat tumuju ning akhirat. Tengah sil. Tengah. Apa dat? Kepada tengah batu, tengah enek milikmu. Pak, dadal. Nak pengen meteng melumah, Pak. Pak, tengah. Lagi lah pengen meteng melumah. Murep ya iso, tapi lah mulah lu HP. Niki lho Pak. Ngoten lho Pak. Kuwi iki cirine wong iki. Tegese cirine wong niku kaanu kathah, benten-benten. Kados ibu-ibu sing teng ajeng menika, niki wau mulai sonten, mulai budal bar magrib mung pengen roh gandenge percil. Iki lho. Iki lho. Iya iya iya. Mung pengen roh Pak Eko iki kaya ngopo. Ngoten niku lho Pak. Pun matur teng kula, wong lanang karo wong wedok sugih sinten? Lho, sugih wong lanang no. Kleru Pak, sugih wong wedok. Kok iso? Jane piye to wong lanang sing nyambut gawe bendina. Lah ya bener. Wong lanang ki buruhe wong wedok. Saman paham? Saman ning kene asli pundi jenengan? Pak polisi lho. Ben, asli pundi jenengan? Arek iki asli pundi? Asli Tulungagung. Tulungagung. Kendal Bulur. Kendal Bulur mriki napa ngeten iki? Dalang. Dalang no. Kerja napa mboten? Kerja nyambut gawe. Duit ge sapa? Ya wong wedok. Buruh wong wedok jenengan iku, Pak. Lho. Cil, lek wis jeneng omah-omah tanggung jawab seorang pria itu mencukupi keluarga. Lah iki. Presiden rumah tangga itu adalah seorang aduh aduh saiki ganti aja presiden dadi buruhe wong wedok wis cukup. Lah kowe nyambut gawe ngene iki kok nggih sapa? Ke dhewe. Eh, sik to. Mulih awakmu rumah tangga ya to. Wis pengalaman rumah tangga. Berarti ning ngarepe penghulu nggonmu iki lho. Janji pian. Ya iya. Percil. Dalam. Kowe tak nikahne karo Deni. Ya. Kowe kudu siap nafkahi. Aku meneng ae. Awakmu kudu siap belanja nih. Aku meneng ae koyo ora krungu kok, Pak. Awakmu kudu siap ngeloni. Siap aku yo ngono. Wah, yo iki. Iku, Pak, contone. Wong lanang sing kados jenengan ngeten iki buruh, Pak. Wong wedok iki tenang sampean mulih ngene iki, mulih kok ngomah kok sampe ra nggawa dhuwit. Lambene modot 3 meter wong wedok tak mon. Heh. Belum tentu semua itu begitu.
bojoku najan ora tak kei apa-apa ora modot. Ora modot apa? Bojomu merongos. Ora iso bedakne antara. Kene lho Mas. Dalam wong wedok kuwi ora usah nganggo seorang kas wong lanang karo wong wedok presiden rumah tangga Pak Eko. Ndalek seneng ora mergo saka dhuwit eneng. Sing ngomong sapa? Saka rasa Mas. Yo. Berangkatnya cinta itu dari rasa. Badoken rasa kuwi. Sing pentingi saiki duit Pak, wong wedok-wedok saiki jajal to. Iki ibu-ibu adik-adik waranggono iki umpama suka karo seorang seorang laki-laki. Ya rasane didhisikke. Iya, piye-piye mbok kon rene wonge tak fotone pengen roh aku. Dilihat dari rasa. Rasa no. Dari rasa. Heeh oh, no. Iku cel. Rasa diengkolmu lak nek nah, awakmu cinta karo wong wedok delok to kapan e? Lah alah kuntet, aku iki ora tek seneng karo wedok saiki, aku sitok wis cukup sebab wis kapok. Ngono Pak. Duwe dhuwit akeh. Dhuwit. Wong wedok ndak cocok yo ndak gelem yo. Sing ngomong sapa? Cinta itu ndak boleh ndak bisa dibeli oleh. Aduh, delok tekono cacah iki lho. Tekono no, ulah diapeli sepeda motor karo mobil pengen ndi? Mesti mobil iki cacah iki. Tenan tak omongi, langsung diapusi karo calanang, calanang gampang ngapusi. Mobile kreditan utawa silian, boso. Oke, ngono kuwi. Kuwi penting Pak kula ngomongi jenengan niku kersane masyarakat niku ngertos bocah wedok saiki iki piye wedok ngati-ngati Pak duwe anak wedok kaya urip ning pucuke ri lah kok iso iya no Dad lha metu sampe ya payah mulih bocah saiki ora kaya mbiyen iling-ilingen Pak sampe duwe anak wedok ora loro anak kuwi piuh piuh ri loro kuwi ri loro Pak Eko dia anak wedok loro. Loro ri. Wedok piro? Aku telu. Wih, telu we. Ri telu we. Lanang kabeh malah pucuk bom. Lanang. Ngati-ngati dat. Dua anak lanang ngati-ngati masamu. Apa didadek nopo anakmu? Pengen ro. Yang didik anak iki sing tenanan, Cel. Piyo, anakku tak didik tenanan tak sekolahne. Iki lho, Pak. Contoh yang apik niku nuwun sewu nggih contoh kados Pak Kunet. Mbok sekolahne apa cah mendem bendina. Wis sira mendem lho sekolahne ndi. Eh, kowe aja sembrono. Kacang ndak atos. Wis tak sekolah lho Pak Eko ning. Wis tak sekolahne, saiki wis dadi insinyur peternakan. Piye ta rak iki? Peternakan le. Pak Eko, wong kowe lho melok aku kok anakmu dadi insinyur. Apa nutut lakmu? Heh, saiki wis peternakan. Contohnya nang omah, angon bebek saiki. Si penting apa ternakan? Mau kalah aku Pak. Yeah. Aku tenan lah merek kuntet. Karena itu tadi apa gue jadi? Apa gue mau ternakan? Aku yang senior pertanian anakku. Jadi apa? Ah, yang ngandur pari no gobloknmu. Ini saja peternakan terus berkembang. Aku ben musuhan terus karo anak iki. Anak gue apa? Angon bebek. Angon bebek. Kandang tak gawe nih ewon jel. Alah, aku hektaran. Pariku. Bisnis rono-rono lho. Bene kapo anakmu? Anakmu moro ning gonku, mari ngono tak obat bebek bongko bebekmu. Menang anakku, Pak. Wong tuwek lak anake menang seneng mesti. Dadi mpune angon ning sawahmu, sawahmu tekek racun. Bebekku entek. Wis. Gampang. Ya apa? Nek awakmu anakmu iki biasa nyemprot iki jam piro? Jam 3. Ha. Semprot. Ha. Bengi jam 10 anakku tokon ning sawahmu. Ya apa? Semprot gramason rasido panen. Entek berarti. Tapi mau kalah Pak aku, Pak. Entek. Ya wis ben, mbok semprot gramason. Iya. Sawahku. Iya. Sawah anakku. Iya. Tak kon ngedol sawahe. Tak dadekne lurah anakku. Tak dadekne kepala desa. Lurah sapa? Ya lurah Supi. Pokoknya anakku tak dadekne lurah, Pak. Dadi lurah sampai kowe koyo ngono, anakku tak dadekne lurah. Anakmu apa nggae kandang nang ndi? Tak buang, ben bongko kowe. Ora ana izin. Bosok telek tok kowe akhire. Dadi lurah kowe. Tak dadene bupati arep apa? Cowok lurah karo bupati, dhuwur bupati. Nggih to Pak Eko? Anake sampean sampean dadene bupati. Bupati. Oh iya. Lurah macem-macem tak tiyer. Minggiro kowe. Anu, akhire anakku ora sida dadi lurah. Dadi gubernur anakku. Ben. Pak. Ngunggahi. Luweh dhuwur. Sapa? Anake sapa kuwi bupatine? Anake kuntet langsung lebone KPK. Pateni ning jero. Tak dadene presiden anakku. Lembaga tertinggi le presiden. Anakku tak dadekne matahari. Pak, hubungane apa presiden karo bene? Ben kapok. Dhuwur ya dhuwur. Ben matahari, tak dadekne srengenge. Anakmu metu upacara tak kei srengenge sing banter anakku. Heh, urip ana sing banter le ben meletek ndase anake kuntet. Ndak sida meletek. Heh, ndak sida meletek, ndak sih. Tak tutupi mendung.
tak tutupi mendung serengenge ora iso nyorot. Yo. Arep opo kowe? Anakku tak dadene banjir, udan angin, mendunge buyar. Kowe cerai karo bojomu. Anakmu minggat kintir. Wow. Kintir. Gampang le. Aku dadi watu sing paling gede. Anakmu dadi watu sing paling gede. Gek opo? Nutupi cangkemmu iki lho. Ben ora omong ae. Omong tok lho. Ngomong nek bersih desa kok iso ngendi. Desa kok terus tak ngono kuwi. Lah anak lho masalah anak dijelekne ora iso to Pak aku, Pak. Bersih desa iki penting. Contone kados ngaten iki sinden Pak, lang kados kula kok ningali setunggal mon sekap niki, Pak. Wong ngoten. Nggih. Umpamane sing kok tingali ndi? Niki. Oh arepe kok condro dhisik ngono to. Mboten niku. Napa? Iki namung ningali ngaten. Nyapa dicondro. Anggit lu arep nyondro. Niki sing dereng sinten? Kabeh dereng niki. Ngantos jenengan. Pak oke. Sik, iki mengko iki mau ngene Mas. Sadurunge awake dhewe nembang neh iki tembang alus satu kali lagi. Napa Pak? Yo ngemutke wong sing tumindak kudu tumindak sing apik. Nggih, ilir-ilir. Lah, karep kula ngoten niku lho Pak. Kersane niku ati saged ayem. Nggih, Pak. Niku apa kowe? Anake ra sida dadi presiden dadi ukel kabel kapok. Oh, yo, sarah-sarah, kur, yo. Ilir, ilir, tandure, wosumirer. Iki mau siap pundutane Gusmat Mas. Nggih, Gus Gusmat iki pepunden kula nggih termasuk sepuh Desa Dungus. Dungus nggih. Matur nuwun Gus. Lek Pak Carike, Pak Yuda. Pak Yuda nggih. Dudu Pak Yadi, Pak Yuda. Pak Yuda. Niku ngersake tembang kula sing enggal. Nggih, sakniki mengikuti. Niki cobi mbok niku wau sing tembang jenengan sing enggal wau sunane sinten niku? Pak Yuda. Di dhisik ndak apa-apa. Mboten apa-apa. Ayo bur. Ayo, ya diaturake. Rukune agama Islam iku ana 5. Iki Puri Ratna Mas. Nggih, ngertos. Yeah. Pur? Nggih. Mas Percil. Nggih, sing dalu Mas Percil. Nggih, sing dalu Mbak Puri. Nggih, Mbak. Duki sampeyan wau ketemu mriki? Wau jam 7. Jam 7 sampun mriki. Sampun. Eh, alhamdulillah, yo ngene iki jenenge bocah disiplin koyo ngene iki. Mas yo mentune bengi jam 7, jam 8, jam setengah 6 wis teko. Kuwi jenenge wong on time.
Wah, apa? Bahasane anu saiki intelek-intelek. Gini, aku MC bareng. Ya sepencak dados srengenge ngene lho. Aku saiki MC bareng masalahnya. MC manten. Elektron. Wah, jajan MC Titi ya. Jajan. Kleningane. Kalau anak keyboardnya ndak iso dadi. Oh, diklendengi Mas Jajal, Mas. MC piye Jajal? Kleningane sembarang, yo. Kalau cik cik loh cik iku mesti ngoten Pak. Lah MC ne nalu lho. Biasa kula dangdut Pak. Iya dangdut titik. Jajal piye dangdut titik? Yo. Luar biasa pada malam hari ini dulur hadirnya masih bersama Kusuma Wardani. Kalau Adela punya palapa. Aduh. Lali aku. Yo bareng-bareng dengan hadirnya campur sari Kusuma Wardani mengatasi masalah tanpa masalah. Gaden goblok. Mengatasi susah menjadikan bahagia. Iya. Kalau Munata punya sotik, lah iki lho karepku. Kalau Nyu Palapa punya brodin, siapakah dia? Kusuma Wardani punya puri. Puri perdana. Masa Adela punya Palapa itu. Ayo, leru. Kalau Palapa punya siapa bro? Brode. Dan kalau Munata punya Raja Tumo. Sote kan Raja Tumo. Oh, iya. Sodek Kusuma Wardani punya Anda semuanya yang ada hadir pada malam hari ini. Adek Buri. Ya. Nyanyi. Wah. MC kok goblok elek. Nakoni kok. Nakoni penyanyine kok kaya wong nakoni arep ning sawah. Lah kuwi lah MC ngono kuwi Pak. Sing dia omongane ngono kuwi lho Pak. Mbok ngomong karo bojone, "Dek, aku wis mulai." Gak turu, Dek. Tapi tanggo nada yo. Iya, wong cethuk para tuane yen nggih nada. Bapak, anakmu cethuk awakmu njaluk dhuwit piye? Njaluk dhuwit. Njaluk dhuwit. Piro? Lo kebu, oke. Kayak mana gitu pak? Uri PMC kayak mana gitu pak? Karena gue yuk, ah. Nembang deh, coba. Ya lagunya. Puri, lagunya Pak Poh ya? Oh iya. Pak Poh Eko. Wah lah mau ngepo. Lewes tua lo pasal Mbak Pil. Lelah aku seumur selawe. Yo, dengkolmu yang selawe. Nadanya mas, nadanya coba. Puri. Nggih. Nyanyi, Bro. Ngene yo ngene lho, Puri. Iya, yo ngono. Iya. Bocah iki sisi stres kok Puri soalnya. Ngomong sithik, ngomong sithik kuwi. Cari jenengan. Oke. Okay. Disaksikan oleh obor tahu takwa. Lita. Punya apa? Ini obor. Coba. Selawat. Apa? Lagunya apa, Pak? Aku ini Pak Eko lu sing anyar iki. Domongi anu apa? Iki Imbang ono. Karo. Iki pundutane Pak Carik lho. Iya ya omong itu sampean iki lho apa nyanyi iki lho. Rumahku. Handai bisa ku menggapai bintang. Akan ku persembahkan untukku. Hop. Lagu tahun pinten iki, Pak? Niki nggih, nembe niki. Nembe anyar iki. Anyar renggal niki. Iya. Pak. Niki lak niki nuwun sewu lak umpamine lagu anyar kok ngene kan lagu piye? Ora usah nggih musik, pengen rungokne aku. Andai bisa ku menggapai bintang. Kesengsem iki mesti. Akan ku persembahkan untukmu. Edanan iki mesti terus nandang. Andai kan aku bisa mengarungi samudra, aku ingin bersamamu. Jarake rada adoh samudra, Pak. Jenenge wong nggih lagu mesti tau nglakoni. Aku mau nggih lagu sing mau, ya tau nglakoni. Kowe tau tet nglakoni. Iya no. Pak, sampean kesel. Itu hanya inspirasi, Pak. Loh. Inspirasi seorang pengarang ini kadang-kadang berbeda. Beda. Sosok itu berarti sama dengan sopo Yogo atau sopo. Oh. Iya. Lah ngono rapopo. Dok, lagu ini penak.
dinyanyine sing istimewa ya. Okay. Jangan sampai mengecewakan Om sama Kakung ya. Loh. Ya Om. Ada Kakung Eko. Aduh aduh. Enggak enak. Mas sama. Yuda yeah. Selaku sekretaris utawa sekdes okay. Utawa Mbah Care demene ra mung arep tembang iki. Lah nggih, yuk. Bro. Yuk. Yo, dadake Mas. Asik. Asik. Menyentuh lagu nih. Menyentuh saya.
niku jembatan kalengan niku pas dados sing nembang okay. Oleh Genduk Puri. Dadi pas kalian pas jembatan okay. Lingkup lagu itu dan kesucian syair antarané syair dengan apa? Musik. Saget klub digawe nggih, syair dangdut. Dangdut. Monggo dilajengaken melih. Jeng dalu jeng. Napa, Pak? Monggo dilajengaken. Loh, litase kathah. Sik to, niko. Napa ne? Anten krawan. Tet. Nek bajul. Kowe aja jeneng aku najis mugo lado. Nek bajul tet. Warnamu kok ya kleru karo kancane. Iya, kancane biru kok ijo. Ijo-ijo tuwek pisan. Rupamu kayak lumut lho iki. Aku ya menyesuaikan. Menyesuaikan piye lho kancane ngomong. Biru, oh siap. Lumut apik, telethong. Ya. Lemah ini cedak sawah, aku ya tak ijo-ijo. Ya iki, sing genah ya iki. Nun wilujeng dalu Pak Eko. Wilujeng dalu, Jeng. Wah, alhamdulillah. Dangu mboten kepanggih. Okay. Luar biasa pripun parwatosipun Pak Eko. Alhamdulillah sae. Apa kuwi? Pawartosipun. Lah ya genahno. Siper ta san. Wong iki paling gak iki awake dhewe ketemu alismu gudi macak ning gitu. Muali sosok lengen ning mburi rumah boneka Mas. Mau sik padang, mari ngono suwe-suwe kukut Mas. Panjenengan pancen nggih sibuk dadi mboten main itu. Mboten kandel-kandel le napa niku nembang le dadi waranggono. Waranggono. Niki sing katemben iki dinpus Pak. Loh. Ngapa impus mbok pamer ni barang. Ya petang dino dinpus merongos. Kain mergo saking sibuk. Lah aku kan termasuk pesinden Jarum Super. Lah kok iso? Jarang di rumah suka pergi. Tadi ngantos kula kecapean Pak Eko. Iya, saking larisin lho. Larisin. Lah niki wau nembe teng ngene bong. Nyapa biayane kono lho kowe? Nyapa biayane kono? Lah kono iki lah ya markasku to, Mas. Lah Pak, supi iki kulino. Ngomong-ngomong kulino rono tak tonyo kowe. Sosialisasi. Nyapa kowe do wilayah bareng sosialisasi. Maksud iki iya, nanggap no lho. Nun sewu Mak Cange kalian Pak Eko. Lek panjenengan dereng nembang wonten rumah kula niku nek ngangen-angen lah. Dereng penak Mas. Niki nembang niku sembarang. Niku sing badhe kula aturke Pak Eko. Mumpung ketemu kalian warga masyarakat Dungus. Nggih. Apa to? Tembang sing cocok nggo warga masyarakat Dungus. Iya, tembang sing cocok ya tembange cah saiki bikin aku kesel. Tiba-tiba aku melayang. Kuwi lagu cah cilik-cilik. Ya bojone awakmu apa? Paling gak iki anak-anak tahu, orang dewasa juga tahu, piantun sepo yo ngerti. Sinden profesional lo, ya ora nembang yo iso, joget yo iso, ngubene BBKB ne kancane sampe saiki rong metu. Yo iso pinter. Kuwi masalah pribadi. Iya iya iya. Nyapot iki ning kene. Yo ngilingne. Ngilingne. Mosok tanggapan yo lali. Alhamdulillah niki saking ramine tigang wulan niki. Kula kalungi pun tanda tangan. Lah, tanda tangan apa? Tuku mobil. Ora, Mas. Apa? Omahku tak gadek. Ora leren kok, Mas. Ora leren. Panjenengan napa jeng? Umpama nembang ngoten sak niki napa? Nembang iki nembang sing masa kini. Lah, sing bocah cilik roh, sesepuh roh, Encih. Pemuda roh. Nada, pakai nada apa? Pakai nada apa enggak? Gaya gamelan napa gawe? Musik. Musik nggih. Nggih, nggih, musik. Wah. Nadane apa? C c c c. C c c. Bikin aku kesel. Tiba-tiba aku melayang. Duduk kuwi Mas. Apa Jan? Sing aku sing pancen iki ya apa-apa iso. Dudohno kemaluanmu nduk. Kemampuan Mas. Kemaluan terus Mas. Nek tak dudone apa ora semaput. Kemampuan iku lho. Rumangsaku kok iso. Dadi kudu ngerti awakmu iki. Nada iki penting. Begitu berat. Lupakan Rehan, apalagi Rehan baik. Aku iki lho, lagu mesti aneh-aneh lho iki. Ora padha karo kancane kok. Kok ndak dicocokne karo nadane. Ora dicocokne, mbok cocokne kare. Umpamane lagu lak cejret, lagu apa? Lho, langsung ngono kuwi. Lah ya iki.
liyane. Yo liyane, yo liyane. Wong kok ngene kok. Ayo coba. Wong kok ngene kok dibaceng-baceng ke. Maling-maling ke. Yo mesti batang. Ngeri aku. Sedih aku rasa deh. Aku orang pesannya karo anak ini. Wih sio-sio karo sinden. Lah kayak ketepau kelaru terus. Ya nanti pandang toko kene, toko apa, cerdaannya gak apa-apa. Pandang kok kono dikira sinden dia penyakit tumor. Iki. Wih jangan sabar nung, sabar. Mau rumah sakit ini yuk golek duit mas. Iya. Gue nyukupi keluarga. Saya ngomong golek telek lencong ya. Kamu itu jangan merendahkan seorang. Sampai aku mau koyok ini, kenapa gak rahasia. Sabar, sabar, sabar. Sabar, wong iki kudu sabar lan rimo. Yo, wis to, sabar. Kuri. Sabar yo sabar. Sabar iki dodone apa kok malah kene, Mbok? Arek iki apa to? Iki dudu sembarang sinden. Nek arek iki wis nesu modot lho. Mas. Mas. Layak gundal gandul. Kok rumang saku nembang. Oleh ku ndelik ne perimpen kok sama Mbok. Nembangi Mbok sing apik, nembang Mbok sing apik kaya mbake mau. Lagune sapa? Pak Eko. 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 Iki imbang ono katresnanku. Iki mau. Lagu mau. Lah iya lagu apa? Lagune. Oh, iki mau lagune Pak Eko. Iya lagune Pak Eko. Lagu panjenengan gadah lagu anyar? Kadah, kadah. Niki lho. Kula niki termasuk nggih pesinden nggih, termasuk musisi. Oh nggih. Atus teng griya niku kula nek anu prei ngoten niku nggih ngoret-ngoret. Oh, gawe syair. Nggih, mboten. Wah, Gusti. Ora tembok kan anu rati. Aku dhek ngomong, awake dhek iki ndonga muga-muga selamat. Nek karon awakmu duwe lagu ya, Kembang Hati utawa Kangen Suarane, Pak Eko niku lagune napa Pak Eko? Ya akeh, kek mau. Niki wau, aku duwe My God. My God. Iki lagu. Iya, men ning omah ngge. Kula niku pun damel wonten sedasa lagu. Tembang Katresnan. Lali anak. Duda. Anak lima, banyak. Mak, 10 mas aku segala. Judulnya wes enek kabeh. Judulnya wes enek. Sing urung apa? Launching. Saire mas. Walah, yuk podo ra enek. Nembe judul tok mau kowe. Lelak judul tok e kancane iso nulis. Ayo goblokmu. Jamelan. Lah. Aku susi kramet aku Pak. Susi dari tenan aku. Beh, pira-pira. Jajal lek gawe gamelan apa mas? Kes. Pelok sampai kingko sampai enggak iso tak dongak ni kena ricin gamelan ojo ngono gamelan yo gamelan pelok Pakde mana-mana iki dilasae lasi pager opo piye ndas dilas yo dilemke lho lho ndas kok dilemke ora apa-apa ente nyanyi lho nek klothok sak ulite yo ora masalah. Aduh, kok mesti ngono kuwi nyapa? Ya wong ayu ya beda to, Mas. Sopo sing ngomong ayu? Lho. Tapi antun kene ngerti to, lah kene lho, sinden sing nganggo kebaya ijo nek disangcan ayune kimplak-kimplak ya duduh gule. Iya, iya. Iya, iya, iya. Ya duduh gule wis enak sesasi dadi basa. Duduh mampu. Wis ana bangen apa? Ayo. Iku nemen. Lagu sing campur sari mah. Nggih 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 nggih. Ben ngerti iki kan ku pemuda. Nggo pemuda. Aku tak lungguh enet. Iya Mas. Anak ngerti. Aku lungguh enet. Ya, jalung lungguh. Wis petengku kram rasane sinden. Batang e sangel jak momongan. Apa anune? Apa? Apa sikile apa? Kok tak jiyet. Dino Minggu iki lho Mas. Ya. Lali janjine wi, lali janjine. Lali janjine. Aku ora apal judule. Lho. Dino Minggu sing tak tung. Ku ingat ning tawang mat ai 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 wis Pak wis Pak wis Pak wis enggak tau ngalek-ngalek ketoke lagu liyane ora ngono kuwi lho Mas. Aku anggere nyanyi lali janjine kok mesti ngono iki nyapa. Berarti kowe iki cak lambemu ki ilate kaya ilat ula. Arek iki susi tak ngisi sini. Aja-aja tetet wis nyantai. Aku iki bolak balik anggere nyanyi lali janjine jajal nek pelok liyane. Liyane. Upamas liramu set. Aduh. Oh iya. Bola pelok mesti jangkrik. A
aku kumbang nidam sadar. Bener bener. Bop. Wis aja pelok, aja pelok. Mesti ngaten to, Pak. Nggih, nggih. Apa perlu kali selendro? Selendro. Uang selendro kayae ora, Mas Kito. Iya. Kok nek nganti der nek oh, ketoke Mas Kito ora. Takon mudun tenan, tak uyuhi tenan wis. Tenan wis. Yen liwat aku kelit. Mudun. Pak Eko, lambene mboten kenging niki. Lambene niku ilate niku mlungker memburi dadi. Gara-gara lagu ngeten iki dader-dader. Sonten blitar ning mustika tuder. Meneng lambemu, Pak Lintune mon, Pak Lintune teman. Geger gara-gara awakmu ning blitar sing dikrasane sing dader-dader. Lah nyam awakmu lho. Niki Lintune mon. Iya, Mia. Mia. Mia ambe Anip. Sinten? Mi ambil Anip. Anip. Lah iki jegenah ki genah sinden ki halus-halus. Halus, Mas. Ora kaya aku jane ya halus dhisik. Iya, yen halus kowe glepung turunamu. Nuwun sewu lak niki nek nembang kedah sing halus. Napa umpamane napa, Mas? Umpamane mbok pilih damel gamelan, ngaten sing halus-halus niki. Umpamane. Nggih, kathah, Pak Eko. Lah ya sampean kaya conto. Kados niki wau, kados sing diaturne Bariti niku wau. Nggih. Niku nggih sae. Tapi pertama dihalus dhisik nek manggil lak sigrak teng wingkinge. Lali janjine nggih saged niki. Lali janjine. Nggih to? Iya. Menane priantun Kediri dan sekitarnya. Nggih, nggih. Lah nggih ngoten. Dina Minggu. Sing tak tungder niku lho, Pak. Jajal sik, Pak. Engko gek katut wedi iku. Jajal. Sosok ngono. Aku wingi ya ora lho, Mas. Ya bengi iki aku lagi dader-dader. Lah iya, apa emang dinane kuwi ya ngono kuwi apa ora kan ade laro. Dijajal. Karena jogetane anu nondo, no, am sama menteri itu mas, geng. Di, ayo bareng. Tino Minggu sengetatung ter. Oh iya, pak. Gamelane pak kita sekarang pak. Gamelane ketularan. Ngono nyalahi aku. Aku kiwi nyora mas. Iya. Apa bisa kayak? Angger pedok karo mas gabong tuh. Bagong. Ya kisah kayak ngimbangi dengkulmu kui karo mas aku jurah mungkin karo mas. Coba ndok lak siji jan-jan akeh ora. Peragaan. Coba. Nah, peragaan iku dina Minggu sing tak tunggu. Nah, kowe karo peragaan ndok dadi kowe ndak iki kowe iki ape ketemu karo pacarmu sing dina Minggu sing mbok tunggu ning tawang. Sing diati-ati lho ndok. Coba. Rotok maju ndok, maju. Rotok maju ndok. Nah. Hop. Coba njlungup engko. Ngono ayo. Ayo coba. Dina Minggu sing tak tunggu. Terus. Kowe ngaca neng tawang bangun. Hop, ndok ngene lho, Dok. Kano dadi sindene nek centile dadi rodok ngene. Dina Minggu sing tak tunggu madhep rono. Ini. Kowe ngaca neng tawang bangun. Ini. Dadi jadi kalau peluasaan nih panggung ini api penguasaan no, jadi penguasaan orang misalnya Indil-indil aja nggak lali loh Indil-indil lagi Indil-indil lagi N ini nanggu N lagi aja nanggu T dong sok ayo reset nih Tino aja pak Tino Minggu sengatat tunggu Indil-indil laru dok kacang ini lho Dina Minggu sing tak tunggu
Jadi rada jinjit lho, centil lho. Ha kuwi akhire rada ketoke kaya beh memuaskan lho cah wedok. Ya jane. Dino minggu sing atu. Kowe ngaji. Awas, ngadep rene. Ning tawang mangku. Rene. Asik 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 asik. Eh sing kedua. Ayo. Suwe-suwe kaya ndenggek. Iki centil Pak Beto. Lah gundangdut ra kaya ngene iki sebab iki kecentilan. Lah ki ngoten to? Pak Undat. Nggih. Tang batang lah ya ngono to. Dah, aja ngono. Kowe iki bisik ya aku. Aku ya iso. Ya ya mari ngono awakmu. Ojo kuwatir. Kowe nek dere masalah e gak kena. Ayo. Yo, yo. Ayo. Tangane kiwa, mikir tangan kiwa. Ah, nggih. Lah, nah. Ya ngono to. Urung kanjeng. Ni. Urung wayahe kok iso. Ya jajal, Pak, jajal ora apa-apa. Ayo coba. Dino minggu sing atu. Mlaku-mlakumu bagus. Waduh, aku melok paeko pirang taun. Akeh taun. Cek tas iki iso banyol miyai. Sepane kok ya iso ngene. Hey, ya, ngene lho. Ora terus mlaku mung. Kuwi malah kaya mentok. Kuwi kudu iso ora iso. Tapi malah api ngene kok rumah aku. Masa, Pak? Alah, api ngene kok. Saya ngoten to, Pak. Jajan kok balen ngono. Sing marane bojone demeni nek mergo ngene iki ngono. Lah, mlakune iso kaya cuyu. Coba. Ayo ya. Ayo. Saking gregeten ya. Dino minggu sing tatu. Kuwi enggak. Dok, nak kuwi ketoke kenceng manis nanti enggak ngono. Enggak kena, Pak. Wis kon nembang biasa. Sopo ora? Selesai. Wong nek angelang ning omah ora tau belajar ya ngono kuwi. Lagi-lagi. Mulane nek wayah pre iki ning omahe kudune belajar. Mbok moro ning omah kono. Iya, jajan, Pak. Dicekek goblok. Dina minggu sing tak tunggu. Sapa sing ngomongi? Mbak Supiir. Apa mimpi? Apa mimpi? Lambemu bosok eh. Enem pang kuwi sing apik ya, Dok? Ayo dokter age. Ayo, kalau kalau Pak. Kok sing disalahin mesti Pak Supiir. Kula bali Pak Supiir. Yo. Yo.
Cintaku sekonyong-konyong kodel Anin ayu sing bakul lempel Pembalu kancan sukan Nesim kodel Yang rapat tuh sasekir noling si antrian Cintaku sekonyong-konyong kodel Ayu kailan turut tempoh wanita kau kenal karo bocah kita kowe. Dangu niki pun Pak, iki gandeng aku mbiyen. Oh, dangu niki. Oh, lamu genak-genik. Alah cah. Iki ne cah gabru ngene lho iki asline. Daleme ngendi cah yo? Kulo Blitar. Oh, padha Blitar. Nggih, padha Blitar. Iki tak anggap adikku dhewe, Pak. Aku iki nek sindan nek sakmene-mene iki tak anggap adik. Ngono kuwi. Jenengan percaya napa mboten, Pak? Ndak, Teh. Eleng-eleng adik kanca. Kuwi tenan. Jajal lek saka kaya anin ngene iki umpama nembangno apa? Iya nadane C coba C. Iya. Tak gandengne ora masuk. Niki kalih kula mawon. Iya. Nek kaya bocah kaya ngene iki wis ajeng mbiyen sampean tak terni mulih tahun berapa nduk? Suwi ya doi. Ngati gak eleng mas aku sampe suwi ini sami aku ora tau nemu. Aku anyar-anyar ini gini pak. Ya wong lanang orang tanggung jawab ya ngono kuwi. Lah nggih to makane kula kabur niku asline nggih ngoten niku lho. Ya ngono kuwi. Lah aku terus akhire kedanan karo batang iki. Adane cek. Batang. Ninaku kangen. Kangen karo sliramu. Kang sawang-sawang fotomu ning dompetku Ninaku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku Kowe nyapa pingin kaya iki nyapa pingin enggak nyapa pingin apa ora kowe lanang apa wedok biasa kowe lanang apa wedok lha kowe wedok jajal ben digantung bene-bene sak cedhuke aku ngene yo menyesuaikan kondisi lha ngene iki dadi iki wedok lha iki dadi ngene iki yo lanang to mas oh iya mlakumu sindene kimplak kaya duduh pendut Dari lanang. Lah iya. Nin apa? Apa? Nin
Adek nane to. Dajal, dajal iki beda. Aku lagune kuwi mau aku ya beda no. Oh, beda. Ya iya no, nadane ya nada dhewe no. Kuwi wae kancane. A minor, a minor. A minor, Mas. Tok gedang kluthuk. Tok gedang kluthuk. Tok gedang kluthuk, gedang kluthuk, gedang kluthuk. Joget, joget, goyanganku loket, loket, asik aku ning toilet, tibae aku mencet. Nyapa, nyapa kok iso mencet, kesenep banget. Hargai seorang wanita. Hargai seorang wanita. Orang perempuan. Ini ibarat ibumu dhewe. Iya, iya. Wong iki ibaratkan ibu, ibu menghargai seorang ibu. Amin, amin. Amin, iki lho, iki lho. Kaya iki lho. Ngene iki. Iki barat ibu edw. Lah ngoten to, Pak? Baik kok. Bener, Mas. Wedok masalahe. Mas Percil oleh salam kok gene Pak Haji Basir. Woi, nggih. Alah, alah. Pape. Jitu to. Jitu. Alah. Niku senengane anu barisan iki. Barisan. Manis di mana, Bang? Jadi sampe nanggap payang, Pak. Badhe wayangan niku. Oke. Ngokno. Iya, iya. Iya, Pak Haji Basir. Iya. Ibu. Kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Mbok Iro kembange topel wong lekan kolek momo niki bener wong lanu pake pita aku jiwa mas sampean aku jiwa kula iki mau eneng pamundut gubuk asmoro. Lah niku, Pak. Lah jenenge wilayah Kediri lah gubuk asmoro niku jaranan. Ah, remenane priantun. Lho, Pak. Kowe aja riku oleh mugrak. Aja riku, Pak. Mugrak gerak sing tenanan. Jos obahne sing tenanan aja nganti ora tenanan. Ya ndak. Pecayu? Nggih. Iki lek dijak momon pancen angel ning lek obah ben pinter. Nggih. Kula tingali, Pak. Tingalono. Jenenge wong ndok pengen roh dadare, Pak. Yo. Mas. Pengen roh kuninge. Lah, telek. Pengen roh ambune, Pak. Ayo. Dudah nduk. Dudah nduk. Telekmu kaya apa? Aduh, nyapa telek. Ada telekmu lho. Ning aku dadak majari lho, Mas. Ngene lho, Nduk. Lambone majari. Sing majari sapa? Om majari apa toh? Diajari. Diwarai maksudnya. Diwarai. Iya, diajari. Sing warai iki Om, Pak Poh, apa Batang? Apa Akung? Saman pilih. Pilih. Milio, Nduk, milio. Aku sapa-sapa gelem. Lah. Lah kuwi ancene sapa-sapa gelem. Ya wis. Nek ancene kaya ngono kuwi seneng aku, Nduk. Dadi jajal nadane. Ancene kuwi nyoto-nyoto. Kae piye toh? Wong ancene kuwi yo tenan. Ya, Pak. Kok meneng iki bodho. Ojo meneng kowe. Lah kula mboten niku no. Lah iki apa sanes ora level kowe? Ora no, Mas. Wah iki ora level kowe. Bocah ayune koyo ngene kok. Nek koyo ngene iki. Wanita mempesona. Alah akeh tunggale, Mas. Aku paling gak. Lho. Nyapo kok koyo ngono kuwi lho nyapo. Gak boleh ngono. Coba nembang sing penak, penak. Yo kemrampu iki. Atuh maju. Jika kau bertemu ajalmu nanti. Oh, marah,
sampe bongko piye kok. Iki jalukane Gubuk Kasmoro. Gubuk Kasmoro. Iyen. Sampe nang Caca dirusak ana dane picek kok. Coba Iyen li jaranan Kedirian lak munjoget kaya apa? Pengen roh engko lak ancane enggak pas. Tak pas nih, alah alon-alon, pokoknya alon tus, susu pas. Joget apa kok, tas, alon. Tak ya dicontohin ini loh, ngene loh, jajal. Iyan liwat, jajal, lak joget ke diri, jajal, biar pengen ragu. Ayo, tangannya. Kedap langan, ini loh. Lah, ngomong apa? Ini loh, salangan. Lah, ngepas nih, cangkremannya salangan. Iyan liwat, aku keling tung tuk tung buka ngono lho dadi karo mendelik karo sam samuji samboyo jajal samuji sup Supriyatin tangane ngene lho nih dadi lutuk ngene nah kaya wong dadi lho Pak ya. Tangan lagi bener wis bener. Sama no bener. Aja cedek-cedek nyekel mbakmu dhewe rata-rata iki. Aja. Ngene dhewe nyekel dhewe. Tanganku kok ngene to Mas Ger. Iki opo? Mas, deplok jagung kaya. Lambe bosok ae lho. Ayo. Yen liwat ae, Jo. Piye Mas? Ngene lho, Dok. Nah, karo mlirik. Yen liwat aku kelingan lah kubuk kae lah biyen tak koler lah sakmono kuwi lho dadi enak wong suwit-suwit kowe jajal kowe sing anu ya yen liwat aku kelingan kaget langsung dadi enak wong suwit-suwit kaget lho. Ngono kuwi dong. Emang lah jaranan ngono kuwi dong Kediri kuwi. Jajal Pak, ayo Kediri Pak. Ayo kaget, ayo. Serius. Iya. Ai. Urung kok bekas suwar suwi. Picek tenan jeng ngono Mas. Aja cedek-cedek nduk nyekel mbakmu dhewe to. Nah, ning dhuwur sirah. Tanganmu lho, Pak, tanganmu ku sing apik. Lah, iso apa ora tanganmu? Alah. Pak Poh kuntet iki kaya ngono kuwi Mas aku. Ayo. Menterleng Mas piye kaget rene langsung kaget rono kok amarani rene lho kaget langsung oi ngono lho iki opo opo enak wong dadi yo oh kuntet ora kuntet arep pertil ketok nuap sungguh. Iki cawe do sik lugu kok sampe lembok koyo ngono ning rumah saya. Ayo diaturake. Ayo. Aja alulakmu guyon neh. Sare-sare. Sare-sare Pak. Aranan oleh dadi wis ngelak. Gremat-gremat waton selamat agek ngoten to Pak. Nggih Mas Dil. Monggo diaturake. Yo. Ayo. Mari ini jaran Mas. Sajaran nang joget ngono lho, Dok. Good.
Solo. Ayo, obake lo. Oh!